pengen jenengan midhangetke swanten kula sae mboten? Yo, pamane pengen tak jaluki pipone. Wono kemungsung wae. Ora nyane sesideng. Pinangkani pamundhut saking sinten Mas? Pak sinten? Didangu, aku lali karo Mbak Kakung. Asma sinten wau? Asma sinten Bapak? Bapak Slamet. Oh, nggih. Luwih becik katenono timbang perpisahan lan yakin selesai tak reng wangi samudana marang kula arga terwalen peputra liwat kincanging alismu ketuku hanglendang rasane hatiku senajan wasling serius aku isih mampu ngladeni sulahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuku angringku jiwa rogoku kabur kahormatan mangrove rubuh nganti pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omas isine kowe apa-apa wae nadyan sesidamayan mesti kesempatan ayo yo Wijaya lagi CP Pro Audio juga Abikom Multimedia. Luwih becik patenono timbang perpisahan lan yakin selesai mireng wangi samudana marang kula arga terwalen peputra liwat kincanging alismu ketuku hanglendang rasane hatiku nadyan wasling serius aku isih mampu ngladeni sulahmu mongko kowe bocah gunung nadyan bocah gunung katuku angringku jiwa rogoku kabur kahormatan mangrove rubuh nganti pinjung urip ana kutha gedhe kowe tak tukokne omas isine kowe apa-apa wae nadyan sesidamayan mesti kesempatan. Satu bersamaan lagunya Kapelot. Ya.
Oscar juga Ayo kabeh ngadeg ayo. Dek Zita. Yo, ya yo. Aduh duh. Monggo. Ayo nyongkak sik lho Mas. Nyedeliman aku kelingan alah aku bekae yen tak goleren ya yo keringet saged kabeh tulisan warna abang tanda isi prawan senenge gubuk asmara biyen nate pak sabar kanggo andum tresno tanpa matur suwun dan tanpa kuasa terima kasih abadi ketaman podo asmara aku bekae nyimpen wadi wiwit biyen Mas tumeka saiki aku bekae kebak crita waya bengi nganti gegan rina Mas Lima ayo ayo hae sik hae Alhamdulillah Mbak. disyukuri. Hak Wong iki rezeki piye ra ngene kudu iki? duit. Ayo. Alhamdulillah. Nggih, monggo monggo. Ampun melipir sik to, Pak. Nggih, Bu. Nggih. Mangke dalu tak mampir. Entekno cirose Ibu, Pak. Habiskan dulu. Ayo. Antri. Antri ya. Ya. Ayo. Geser diputer. Hae. Kisah goyangnya paling seser tuh dospes. Woi. Udah. Aduh. Tadi garwo. Monggo. Ayo Mas. Saya lho iki. Terima kasih, Mas. Matur sembah suwun berkah selalu Bapak Ibu. Dek kita ayo. Monggo joget. Kebak tulisan.
Ayo, mubal. Tunggen tak gentung. Ora jemblong niki mengke. Ayo, duwite ora kedilongke, mare ketimbel lho. Ayo. Ayo ge ditekagem telas ki mawon to, Mas. Wong utah bakal utuh, ora loka ning saya kebak. Allahumma. Amin. Sing penting berkah. Apa rezekian berkah iki tinggo nyambut gawe ki lak penak. Kiki. Goyang bola-bola terminal. Iki ora HE dhisik iki. Nek umume HE iki nek ning Jawa Timur ki ngono kae. Oh iya. Heeh, HE sik, tapi kok ora HE. Iya. Hai tunggu tak gedung. Catatan sajroning ati. Takkan luntur. Saya lagi malah wis mandek. Ku bekahe nyimpen wadi. Wewen biyen tumeka saiki. Aduh, angel lho iki ke. Ku bekahe kabeh crita alam. Wayang bengi nganti gagat rina. Prasmanan kasih jalan. Pripun Pak, Bu, sampun. Matur sembah suwun. Iya. Ayo duite ke dilongke ning wis kasep metu dilongke. Ra urung kowe engko malah. Lah kira dilong-longke dicekel wae kok. Ya. Ya duit arenggo ngopo besok ora digawe. Tresnane wirat moyo. Juga dari keluarga CWO dia juga Abiko Multimedia loh. Ayo re, laku
dipikir angger padha gelem laku mangan tahu aja dicampur nganggo timun malam minggu gak apik digawa nglamun Wijaya. Wiji tinggal diam enak lho mas Penak lho. enak mas Ora tau dijak ya penak wae lho. Mlaku nang kunjungan re ayo re rame-rame bebarengan sayang cak sapa gelem melu aku cak ayo cak golek kenalan cak ayo mas ngalor ngidul Lewat toko ngombe motor. Nyenggol ati lego. Sapa ngerti nasib awal lagi muncul kenal anak sing Dokter udah cok dipikir yen padha gak duwe sangu cok dipikir angger padha gelem laku mangan tahu Ojo dicampur nganggo timun malam minggu kabeh digawa lamun Cibro. Jangan lupa minum walaupun setitik gitu. Sing tengok jaga akeh. Jangankan ciu, iwak banyak akeh ya mabuk. Kerinduan Wijaya Campursari. Monggo Bu. Jiwaku. Mas Rama Aku juga rindu kasih sayang darimu. Aku juga rindu kasih sayang darimu. Semoga kita dapat berjumpa lagi seperti dahulu, supaya kita dapat bercinta lagi di tempat yang dulu. Wijaya Campursari nya Indonesia.
Ah. Sejak pergi Bang Ari Strawberry, goyang dong. Ya, tuh. tak sabar Sabar. hati kan sabar menanti kedatanganmu. Masuk. Tenangkanlah hatimu, jangan gelisah. Aku tahu kau menanti. Sabarkanlah hatimu, sabarlah sayang. Aku segera kembali supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Awas tangannya. Wijaya Campur Sari Indonesia. Wena mas. Ya masih. Yang kita godakan ya. Sabarlah sayang, aku segera kembali. Supaya kita dapat bercinta lagi seperti dahulu. Supaya kita dapat bercinta lagi selambat yang dulu.
yo makarya angangkat karyaning praja Morekarta harja
kang tansah son war doyo sontang Deni Rosetino los no Sukeng tiasma nges to podo mong mangayon ayon asmara
Dasare bocah ing ganteng, jumbuh kalian pawakane gedhe dhuwur. Piyambake wonten mingke. Wonten mingke. Nembe kemawon mau foto sesarengan kalian Mas Randy. Nggih. Besok pinter sekolah yen wis bisa nyambut gawe kudu mlaku dadi anak sing soleh mituhu dateng tiang sepuh kekalih kagem Dik Ganendra. Mikul dhuwur mendem jero ya Mas. Mikul derajat yang sepuh kekalih mendem jero kuwi ateges mendem jero wigati. Apa kang dadi wigatine wong tuwa yen iso disidhem. Aja nganti tangga teparo mangerti mekaten wong ayu. Kajumbuhaken kekudangan kalian Dik Ganendra Rafa Kurniawan. Monggo lelangan katuraken. Pijar nangis besok pinter sekolah
Bisa gawe bisa. Gawe apa, Mas? Gawe nentremke atine wong tuwa ora oleh durhaka. Bisa gawe dasare hawane ya ini ngantuk. Enak-enak iki nawabar. Ngono, Mas. Sasana boga. Delelaki mbok ya enek sasmita. Nggih. Oh, kadang-kadang kaneman ki nemokne kopi ngono ya nak ya. Oh, mbok menawa. Cocok, Mas. Aku mang rada kelangan 6 gelas apa 7 gelas mbok menawa kadang-kadang muda ki ngrumaosi nemokne ngono ya gek dibalekne rene ngono. Bola-bola kaneman ki mbok ya rada peka ngono ta Lek. Gek Mulyanto ki ngopo gawenane mburi ke? Engko kan mang nawani tok nawani tok. Ayo ditokne kono. Aku yen ra bolo ra wani ngene lho. Ngono, Mas. Kene kabeh bolo kabeh alhamdulillah ketemu dulur-dulur. Iki anu Abikom ya kelangan kopi ora? Oke lang. Oh wis ditemokne. Oh berarti karek nggone campur sari. Berarti akhirnya aku menemukanmu. Lah JP wis ketemu rong kopine. Oh iya JP ka ono kelangan 4 atau 3 kuwi mang wis nyarah kowe lek njik. Aku arep nyeluk genjik kira kepenak, yen Mulyanto kira kondang. Kakutangan kagem Mas Ganindra di Ganindra kagelangan Putrono Swantoro atau satu hari Jawa minangka jimat ing paripehan atau sloka santosan katuraken kagem di Ganindra Kurniawan as nginang karo ngilo nangis wae iya lo bisa gawe bisa dua lolo oi
cedak, Dik. Aduh, Mas. Penak cedak lho, Dik. Wong ya aduh tenan kok. Oh iya, Ding, tapi adoh teh ya penak ya, Dik. D-A-O-E. Ya, ya. Iyo, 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 iyo. Hai, lulu. Ya, ya. Seger jos. Oh ya. Retno asmara kalajengaken dumawah ayun-ayun kalajengaken kaaturaken wonten kekudangan kagem anandakan Indra Rafa Kurniawan. Halo Dik, sakniki lagune Negara Angin. Ya gobyoke sik gen oyak kabeh. Nano. Kena tinggur. Ya. Ayo. Rata kemayu sithik. Gen kowe iki ketok wedoke, rata kemayu. Ayo. Aku kula. Dasare wis ra iso kemayu wis tuwek lho, Mas. Aku kula. Anggur tuwek ngene iki ra resiko. Kula ayo kasuwun dimeru kopi dilongkas lho seneng kene iki rumup garwa nata-nata sebab Surut ing surya iwan sipat